serba-serbi dunia canda dan tawa ceria. Ada Cak Kelowor, ada Cak Bogel, ada juga Cak Genbolo. Dan pagelaran lawak malam hari ini akan diawali dengan kidung jula-juli, alunan suara emas dari Cak Polo. Selamat malam. Mbok padang rek sampai ulep aku. Pun ngantuk napa dereng, Bu? Mboten krungu. Pun ngantuk napa dereng? Anak sing semaur turu kabeh nangan iki. Luar biasa matur nuwun Pak Kepala Desa, Pak Kepala Dusun Wonopelintahan. Tepuk tangan untuk ludruk asli Wonopelintahan, Bu. Nggih. Ayo sing bareng tepuk tangan untuk ludruk Wonopelintahan. Nggih, iki ludruk premium lho iki. Ini nek ditanggapi kitok ya kebacut. Ngeten iki masih mboten sedekah bumi, mboten 17-an. Nek tahlilan 7 dino, 40 dino sampean tanggap mboten napa-napa. Luar biasa Bu, ludruk pelita budaya. Ket ngarep mau masyaallah singkur ayu-ayu, panjake ganteng, sound system enak, panggungnya apik. Bedayan niki wau asli wedok separuh, sing separuh asli warrior. Nggih, apa maneh sing terakhir niku wau. Yumun niku wau, kula teko dok salaman, kula kenalan wong kula niki ndugi ler, mboten nate srawung kalih kanca-kanca ludrukan kidul kula kenalan. Namine sinten? Budhe, kula celuk budhe mboten purun. Njaluk diceluk Bunda. Budhe. Lah terus sinten? Bunda Munaya jare ngoten. Ati nek disingkat Bumun jare ngoten. Luar biasa kula jek niki lho Bu. Perlu tandake pelita budaya kaya ngoten mau jare gak turu gak melek gluntung nang nisor wit asem jare ngoten. Gak ayu gak elek lutung gawe tombo adem. Jek niki kula ro tandak nek digawe diangan niku nggih wae pelita budaya niki. Luar biasa. Kula tanggapan teng mriki ngrogi Bu. Ndredeg ngejer. Soale kula biyen kate oleh wong ngriki. Nggih, kula nate pacaran kali backup. Pundi tiange? Loh masyaallah kok tambah ireng, Bek. Kate dipek mantu kula biyen wurung. Muga-muga sak sampune sedekah bumi masyarakat Wonopelintahan tambah sehat. Allahumma. Rezekine tambah kata Allahumma. Sing utange akeh muga-muga ndang lunas. Allahumma. Nek wis lunas ngapek maneh. Allahumma. Lho ya apa sing kongkon utang kok iso amin iki lho. Pak Kades, Pak Kasun dereng mantuk nggih. Nggih Hamid, Pak Pardi kula teng mriki, Pak Kades, Hamid kula teng dukur nggih. Mboten napa-napa nggih Pak Kades. Kula nek teng nisor gampang metu soalé. Siji loro telu papat lima enem pitu lan 8. Masyarakat Wonopelintahan pancene hebat, guyub rukun podo bersatu. Mula desane tambah maju. Mboten kula ladeni tukang kendhange nggo wanteng. Kula kalah ganteng. Nggawa layar pecah pinggire pelita budaya ludruk ini dewe. Tepuk tangan untuk pelita budaya Bapak Ibu. Mas Andi luar biasa, asli wong Pelintahan. Soke gorong tamtu cak mati wis mesti urip nang alam donya. Ayo sing ati
manembah marang Gusti aja nganti lali salat limang wektu ayo simpan sifat iri lan sifat iri dengki iku mono babang yani iso ngilangno rasa tentrem sing ana jroning ati. Ayo terus digalang semangat persatuan urip nang alam donya ayo golek sejuk halo ayo padha tetulung nang tangga sing kereng potan supaya urip kita gak iso nek contone Pak nggih kaya dalu niki warga Plintan rukun nyawiji isuke bancaan donga bareng kersane Gusti dalune ludrukan uri-uri budaya Jawi kula seneng Pak tanggapan teng mriki kula teko wau dipapak Pak Pardi mudhun teko mobil langsung disalami direbokno krobongan langsung disuguhi suguhane Pak jajan sing tak senengi ana lemper ana bika ana bubilan koci-koci koci-koci megak cilik kabeh gedhi-gedhi bareng tak incipi koci-kocine isi gotri guyon Pak guyon saestu luar biasa warga Plintahan leh kerahapno tamu niku lho kula sing heran wiwit mlebu teng ngriku pun disuguhi rawon ngamek-ngamek dhewe prasmanan mantun disuguhi rawon cak polo cak Ipan saline teng TPQ mawon Masya Allah nggone resi wong kene TPQ nggih kula dereng longgo gedang metu Masya Allah mari gedang metu gedang dereng kula pangan roti kukus nggih rotine kukus melecer-melecer empuk-empuk roti kukus dereng kula pangan kacangnya metu Masya Allah cuma sayangi siji
ganok karpete. Adik teng mriki hawane adem, Pak Kasun ngapunten Pak Ustad, Bu Ustazah. Kula lungguh ngriku 2 jam, aku nguyuh ping 20, Pak. Hawane adem. Kula niki tiyang Darjo, Bu, cedhek pabrik panas. Mlebu mriki lungguh teng TP iki. Nguyuh. Mungkin nek banyune entek pun diseneni nggih Pak kula nggih. Luar biasa. Muga-muga barokah Allahumma. Kula nek ningali warga Plintahan iki ya Allah. Sing lanang ganteng-ganteng, gagah-gagah, sing wedok nggih ayu-ayu. Bekap tok sing tambah ireng. Kula mboten nggih bekap nggih. Jarene bekap kon kok mudhun tak tunyu kon lo jare ngoten. Luar biasa, muga-muga kabeh sehat, kabeh-kabeh pinaringan rezeki. Kula nek eling-eling ngeten iki Bu, ndelok wong rukun ngeten iki seneng, ampun sampai geger-gegeran ngoten nggih. Lamun geger-gegeran padu ojo sampai munggah nang pihak hukum, diselesekno secara kekeluargaan, diselesekno secara musyawarah. Nggih kaya wong rumah tangga ngoten niku lho Bu. Nek wong lanang bojo lanang kali bojo wedok gegeran, nggih pun gegeran terus, mlebu kamar dikancing gegeran mari. Masih warga nggih ngoten, ampun gelek-gelek gegeran. Kula niki kali bojo kula mboten tahu gegeran, Pak. Alhamdulillah kula rabi 2016. Sampai saat ini meh 10 tahun boten tahu gegeran, tapi bacaan ping 16, bacaan omongan, bacaan pendapat, tapi benten jane Pak. Kula nek ningali ibu-ibu warga Plintahan niki ayu-ayu, terus napa niki kudungan kabeh katon religius syar'i ngaten niki lho Bu, masyaallah luar biasa. Tak delok nek wong ngriki syariate nggih dukur teng ngriki TP kene gedhe. Muga-muga saged didik remaja-remaja Plintahan, saged dados putra soleh, putri solihah. Allahumma. Ampun kaya bojo kula. Bojo kula biyen saderenge tak rabi niku kemanten anyar. Mangan niku gathik bismillah, Pak Bu. Adi ana sego ndukur pir langsung besuwel kaya jaran kepak. Kula isin. Nggih, isin didelok wong masalah rek bojoku nek ayune ayu. Tapi ngoten mau mboten kenal syariat, mboten kenal agama. Lah kula dadi bojo minangka imam rumah tangga, ari jalu kawamuna ala nisa. Kula celukno ustad. Kula wulangno ngaji, Bu. Privat 7 bulan entek 15 juta bayarane. Ngembek tak tukono sepeda motor niku. Diwulang ngaji alhamdulillah bojo kula iso ngaji, Pak. Kate mangan niku lho, Pak. Bojo kula mboten trimo bismillah. Tapi maca ngeten. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kaya wong kate qiraat. Bari ngoten, dadak kate turu kula kengken mateni lampu niku lho. Lampu diceklekno ceklek innalillahi wa inna ilaihi raji'un jare ngoten Bu. Ang kula turu gak diwacana cerita, tak diwacana surat Yasin hari. Nyawa kula iso embut ngoten. Salah paham. Tapi muga-muga nek delok TP kene gede, khususnya wong Plintahan, ibu-ibu kabeh pinter ngaji. Allahumma amin. Bapak-bapak nggih ngoten mboten kalah. Tapi teng mriki nuwun sewu, niki kula ndelok ludruk sing akeh bapak-bapak nggih teng Plintahan niki. Seneng nggih Pak Bu kali ludruk Plintahan nggih? Seneng nggih? Nggih gratis soalnya. Meneh nanggapo dhewe Pak Bu nggih. Nek delok wong ayu-ayu kula eling cerita kula. Zaman biyen pacaran. Ayo Mas Rengga mlaku-mlaku, aku tak cerita titik maneh.
aku mlebu warung cak kaget atiku jebul sing dodol rupane ayu rambuté dawa cepak sabau apa dene seksi klambine biru tak jak kenalan areke guyang-guyu tak jawil tangane areke guyang-guyu suwe-suwe kancaku bisiki aku lo wong bakule iku arek bisu kedadean cak areke tak rabi karo mara tuwa ditanggapno campur sari wong pancene wis dadi karepe ati rabine dhisik nyambut gawe kari rabi gak kerja pancene soro saben dina geger karo bojo kula oleh 3 bulan gak tak kei blonjo bojoku minggat mulih nang omah mara tuwaku teko nakoni kula le karepmu iku ya apa tak jawab karep kula mo 5 madhep-madhep mangan melok mara tuwa pancene mantu biadab cekap semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun Masya Allah, tepuk tangannya mana Bapak Ibu? Nggih, Masya Allah, sing tepuk tangan tak dungano asam urate mudhun, sing gak tepuk tangan muga-muga kolesterolnya tambah munggah. Tapi mantun dibanjaki mboten mungkin loro khususnya wong pelintahan. Hebat dusun pelintahan duwe ludruk pelita budaya. Nek biasae campur sari sakniki iso ludrukan. Sampean golek ludruk gak usah ado-ado, cukup nang pelintahan golek sing jenenge Mas Andi Kristianto. Wah luar biasa Bu, ketuai Loman bijaksana nek ambek anak buah niku mboten isokan. Nggih kula dereng ngeten niki kula pun lunas. Dadi mangkane kula tanggapan teng mriki akas sebab pun lunas. Sing kula jaluk kanca-kanca nom-noman sing teng mriki sing teng mriko nek iso tetep rukun aja adek geger-gegeran. Luwe-luwe nom-noman harus menjauhi narkoba, ojo mendem-mendeman. Lah ngoten nggih backup nggih. Nggih napa nggih backup? Masih ibu-ibu nggih ngoten ojo kemalan rasan-rasan nek ana perkara ojo digawe status nduk WA, ojo diupload nduk TikTok mergo niku nggarai perkara. Nek ana masalah dimusyawarahno sing sae supaya napa kerukunan tetap terjaga. Lah isane rukun sing tuwek kudu gelem ngomong sing enom. Lah sing enom kudu ngregani sing tuwek. Ojo sampai eyel-eyelan. Nek eyel-eyelan terus backup sampean tambah kuru. Makanya kudu sing rukun. Urip tiang rukun niku penting. Soale masyarakat makane Pak Bu, tiang niku jenenge tangga niku dulur paring ide, paribasan pean boto trasek, pean boto uyah, pean boto gula mboten mungkin njaluk dulur sing adoh, jelake njaluk nang tangga. Ha iya. Kok sok ngomong balapan iki lho. Gak ngono niku gak bengor nang lambemu. Didelok wong sakmene ki aja isini-sini Mas Andi lho. Apa? Kon ditanggap mbok kene ngomong mbok ya ditata. Pelita budaya iki ludruk premium lho. Panjake premium. Apa premium iku? Dulure Pertalite. Wong ngene kok ketara gak tau delok Mama Lela iki. Ya gak ngono. Gak tau delok Mama Lela. Oh aku saiki gak gawe premium, gak gawe Pertalite. Gawe apa? Pertamax. Kok iso iku ngomong lho ya gantian sing enak. Ono pancene ngomong dirusuhi. Lah aku ngomong kon rusuhi terus kapan marine? Kok nggo kene iki sing metu sik aku. Lah nek aku ngomong mbok rusuhi aku lek yo gak mari. Kok cik aku rek ngedung wis diijeni. Nyanyi diijeni, ngomong gak gelem gentenan. Masih aku ini lak kepingin ngomong. Ado-ado masyarakat perintahan mrene iki kepingin ngerti aku. Aku mulai ono kene iki soalé masyarakat kabeh padha ngerti ambek aku. Ya apa supaya masyarakat kita
Mangkane nek ngomong sing genah. Wong ngomong arepe cetha tambah sih tambah gak krungu iku lho. Mangkane golek MC ta ojo di MC dhewe ae iki ngarep sampe mburi. Kon gak ero ah. Ngirit. Masyarakat pelintahan pendeke. Masyarakat pelintahan wis padha kenal kabeh ambek aku. Loh, kenal ambek Klowor. Lho ya apa? Ini saben acara mesti ngongkon aku. Mergo kon disenengi wong kene mergo Klowor iki dagelane enak. Ya gak mergo iku tok. Mergo Klowor iki wonge intelek pinter. Ya gak iku tok. Loh. Mergo Klowor iki wonge alim. Ora mergo iku tok. Lah kon dikenal wong kene Masyarakat pelintahan iku ngerti sembarang ngongkon aku, soalnya kabeh padha oleh aku iki butuh. Alah wong sambat ae kok tekan kene iku lho. Ngomong diatur ngono lho, Geng. Lah wong kon niku ngomong kon ijen, mas aku lak kepengin ngomong sih bentenan. Ya apa apike, ya apa enake. Ngono ah. Jenenge kanca Diatur. Diatur. Nek kon ngomong aku meneng, nek aku meneng kon ngomong kon njaluk nggon ngono ah. Iya. Oh alah yo njaluk nggon yo ngomong lho. Wong ngene kan ngomong kan sing enak. Wong ngomong ae kok. Nggih Pak Kab nggih. Wong ket mang lho wis ngomong ae Bek Kab iki. Dadi MC lho ki tisuk lho MC. Ngono sik kate ngomong ae Bek Kab. Kebacut Klowor ngono. Mas yo kene ya yo Bek Kab yo. Apa iku Mang? Wambune tengik ngono kok. Kon dumane duwe kendaraan ndek kene. Sapa? Backup. Backup. Anjir kon jaro sir-siranku ndek kene. Sapa? Yuto iku lho. Ket sore aku kudu melok bedayan. Kok iso lo nggo jejer iki lho? Hah? Kok iso lo nggo jejer kapan lek Nyuwering jebol kene. Yuto munggari kok. Pak aku ndek kene. Lho, rike ku melok joget ta. Oh gak joget aku. Lha apa? Aku klebon semut jarene ngono. ngomong diatur. Gentenan. Gentenan ngene ae. Ya. Nek aku mari ngomong, kon ngodo. Ya. Supaya engko aku meneng. Ya. Lah, nek Aku sing ngomong. nek kon sing mari kon ngomong, aku ngode, Heeh. ganti aku sing ngomong. Kodhe gawe apa? Ngelapor tir. Lek awakmu ngomong aku ngrungokno. Heeh, kok nek kon kepengin mari ngomong. aku tir. Iya. Tiba aku wayah ngomong, Nek aku kepengin ngomong, aku ngomong tir. Kon meneng. gak yo ngono. Lah yo ngono ya iya. Edan padha krasa. Lah iya. Aku sih ya. Mulai. Iya. Luar biasa lho Bu, kegiatan ngeten iki sedekah bumi niku sebagai wadah kerukunan wonten paribasan, rukun agawe santoso, trah agawe bubrah. Tir. Mila saking Tir. menika Mula sing rukun ampun sampai tukaran. Nek sing tukaran ndang dirukunno. Ampun sampai masalah niku berkembang supaya kerukunan teng desa tetap terjaga. tir. Semanten Tir. ugi. Lah niki tugase boten para alim tok, boten pejabat, boten perangkat tok, tapi semua unsur masyarakat harus bekerja sama. Tir. Mila kula Tir. Lah saaken nek jagakno Pak Lurah, jagakno Pak Kasun tok saaken Bu, mergo penggaweane nggih kathah. tir. Perangkat desa ingkang Tir. Lah pemudane terutama yang berperan untuk mengembangkan budaya kerukunan ampun sampai geger-gegeran. tir. Anggen. Tir. Nek wis pemudane rukun. Ora. Ya apa sih karepku ya apa sih Wor? Angel kon ngomong ambek kon iku saiki. Mahmud sampean. Sapa maneh maksud? Maksudku iku ngene lho. Oh, maksud. Lek kon ngomong 2 menit, aku ya ngomong 2 menit. Kon ngomong sak jam, aku ya ngomong sak jam. Gentenan ngono lho. Begitu maksud aku. Oh, begitu. Dikai nggon ngono ta. Oke, ana ya ndak apa ngomong wis. Oh, angel maksud dagelan situ. Awakmu ta aku. Ya peno. Masyarakat pelintahan ingkang kula hormati, dalu menika kita sesarengan makempal wonten ing panggung gembira dalu menika bareng kali ludruk pelita budaya. Lah ngono lho. Mbuh. Mila kula ngaturaken matur nuwun panjenengan sampun kersa uri-uri kabudayan Jawi gelar pagelaran ludruk dalu menika sebagai bentuk kepedulian panjenengan terhadap kesenian daerah. Ya lho ya. Mbuh. Nggih termasuk kula ngaturaken selamat datang kepada para tamu undangan baik ingkang wonten ing sakjerone perintahan utawi ingkang saking dugi jabane perintahan supaya sedaya menika saged rukun guyub sakados ingkang dipun dawuhaken kali Pak Kasun kala wau. Ya lho ya. Mbuh. Ngomong. Kula
Kula napa niku? Anggenipun napa niku? Niku yuta. Kula nang dikasih hati marek. Kula teng mriki golek gawe bayar mekar benjing. Hei! Kok niku lha apa tutuk mekar iku? Lah ambekan aku kok biarkan begitu saja. Lah terus karepku yo apa wangel men ngomong ambek kon, Bor. Ngene lho. Maksudku iki. Masyarakat pelintahan iki ayo dijunjung. Lho gak kuat wong sakmene kae arep. Oh wong jonjol backup ae aku sreteng-sreteng. Niku yo apa masyarakat sakmene kae dijunjung. Masyarakat pelintahan iki supaya seneng atine ayo dihibur. Nah, dihibur jare Yutok. Jare Yutok dihibur. Aku ngawur ae. Bengi iki masyarakat pelintahan di bawah kepemimpinan Bapak Kasun. Nah, Pak Kasune Pak Kusen. Nek aku gak ero iku wajar. Lah wong omahmu lho kuno. Kon iso gak ero Pak Kasun iku. Lah iya, Guguk Kusen. sapa? Mardi. Mardi kakimu ngono ah. Sapa lho? Pak Kusen. Pardi. Duduk. Pardi. Lho iku lho, apa Bu? Lah iya, Pak Pardi penggaweane gawe kusenan culuk. Aku eling kusene tok. Menene ngono aja mulih. Lah lha apa? Kon kate digawe masrah Kusen. Pak Pardi itu sebagai seorang kasun, Heeh. itu sangat bijaksana dan menjiwai. Olah. Olah, lho kok dikandhani. Tak dudono sejarahe nanggap ludruk iki. Iya. Ludruk iki digelar apa ose kok sampai nanggap ludruk pelita budaya. Apa kok iki? Nomor 1 iki aset warga dhewe. Aset kebudayaan dusun Kebudayaan dusun Pelintahan. Pelintahan. Terus mana regane ya murah. Dicicil kenek. Lekku ngelem. War, kon kebaco kok dibaco Andi kon ndok. Kon gak percaya. Aku mbok ngarep mang lekku bonjong pelita budaya sound system enak. Panjake nom-nom panggunge apik. Lah kok kon ngomong lodruk nek dicicil iku lho. Kon gak percaya. Pirang-pirang wong kepingin iso nanggap ludruk gak duwe dana. Iya. Tapi lek wis nanggap pelita budaya seje ambek liyane. Senajan regane rata-rata, tapi iki keunggulan iki nek dicicil. Kok iso kena dicicil iki lho? Ya esuk awan sore. Bayare esuk Ya esuk awan sore. iku gak nyicil. Lah apa lho? Nek nyicil iku ya 6 bulan pisan ta nang nggo SP letter iku lho. Apa peleter kuwi? Karo kon anyar. Karo. Karo. Sing gene di HP Copi. Iya bener. Ero aku. Kok gak nyicil iku. Pak Pardi ku bisa menampung aspirasi masyarakat. Waduh, aspirasi masyarakat Ya, semua iya. ditampung. Sesuai dengan namanya Pardi. Apa jenenge Pak Pardi? PARDI. Ya apa? Pardi. Loh, Ini lho. Gini lho. kon ngale gak ngomong-ngomong. Pardi. Pardi. Asmo Kinaryo Jompo. Nama adalah doa. Pardi. P. Pardi. P. Apa? Profesional. Waduh gelani. Penggaweane gawe kusenan, jabatane kasung. Endi pekerjaan pribadi, endi pengabdian. Ketika mengabdi tidak mengambil sepeser pun uang dari pemerintahan, tetapi sudah punya sumber penghasilan sendiri. Tepuk tangan P Pak Pardi profesional. Pardi. A. Apa itu? A. Agamis dan amanah. Agamis dan amanah. Oh ya apa? Pak Pardi Nah. lo sembayang selalu nang masjid. Masalah. Lah riyo. Lho ya apa sih kon niku? Kok dibacok lho? Kok dibioki kusen lho kan lho? Wong sembayang kok ngenteni riyo. Aku ngomong durung tutup, celuk. Pak Pardi iki gak tepes iki kon. Kok iso sembayang? Pak Pardi ku mengelola TP iki kok nang masjid ngenteni riyo. Maksudnya ku ngene lho. Kon iki gak ngrungokno omonge wong iku apa? Aku iki sembayang riyo ndek kene ketemu karo Pak Pardi. Lah limang waktune aku sembayang nggih nggonku dhewe kono. Warek kok tak apakno apamu kena apamu gonku. Tak apa-apamu kena apamu lho opo kon niku.
termasuk amanah. Amanah. Apa sing dadi program Programnya pemerintah disampaikan. Iki jenenge amanah. PAR. R rajin. Rajin. Apa-apa dicandak dhewe. Nang balik desa jam 7 Nang wis balik buka. desa jam 7. Jam 8 mulai. Maksudnya Pamo iku jam 7 sampai jam 4. anu sandale keliru. Oh, Makane mulai maneh. rajin. Rajin. PAR. Jet. Jet kakekmu kono ah. Lu Pardi. Padi kok jet. Aja dikai jet. PAR. D. Dedikasinya tinggi. Untuk dusun yang dicintai. Tak takoni. Jenengan tasik garap kusen apa? Oh mboten Mas, niku singan. Lho sakniki kula limpahaken kanca-kanca. Kula kepengin mengabdi secara penuh teng dusun iki. Tak parkir. Dedikasinya untuk di dusun Pelintahan. Oh temenan. Hebat rek Pak Kartika. Mana kasune apa kusene dikek kanca-kanca. Loh, sing pentingan pengabdiannya itu membuat hidupnya menjadi barokah. Barokah ngono. D sing terakhir I. Iki kok wonge nyawer tagak ya. Wor. Ya Allah, kon aja sini aku lho, Wor. Pelita budaya wis lunas kono wis dibayar kok sik ngenteni saweran. Lho, kon gak ngerti. Ket iku acara macam-macam. Heeh, ancak bancaan mang yo. Ancak. Ancak 6 RT. Apa kok diarani ancak? Ya mergo teko pring dicuklek-cuklek. Duduk. Mergo ana pinggire dikek gedebok. Ora. Mergo dikek kosong berkat. Ora. Lah apa kok dijenengno ancak? Dijenengno ancak mergone gede. Lah nek cilik, Anci. iki nek diterusno ono maneh lho. Apa? Nek gede ancak. Ya. Nek cilik apa? Anci. Lah nek sedengan. Anci. Sapa ngomong ancuk, Mang? Tambah dilos. Ini di streaming YouTube. Ya bila untuk dijangkep YouTube. Ngeten iki lho, kelawar iki. YouTube. Wong-wong Indonesia war. Kan didelok ngomong penting pecowo tetek Pak Pardi ngene iki. Apa? Dadi wong ku nuwun sewu ya, Apa? nek paribasan wong Jawa iku ana unen-unen ngene, ajining diri saka lati. Lah iya, ajining raga saka busana. Maksude? Lah kon ngomong ket mantra terus ngono gak iku sampe anci-anci barang lho. Padha karo gak menghargai dirimu sendiri. Ngono kok njaluk dibayar larang. Ajining diri Saka lati. maksude Wong nek ucapane apik iku regane larang, bayarane apik, harkatnya tinggi. mergo pinter ngomong. Ngomongnya apik, sopan ditoto. Alah ya gak. Gen kuwi sapi gak iso ngomong ya regane larang. Ajining diri saka lati lho. Lah lo gak cocok. Tapi kan tetep ajining raga saka busana. Kon kelambimu lho kon nang koyo selambung ngene iki lho. Berarti bapakmu koyo spray. Tapi kan lunas. Tapi kan nyicil. Tapi kan gak. Wah, tapi kan gak itu. Ajining raga saka busana. Maksude Pak Pardi klambine apik, tanda-tanda supaya diajeni. lek klambine apik, Ya diajeni, harganya regane tinggi. klambine apik regane larang. Diregani ya. Kon karo tangga ki ono. Apa Lek budal nyambut gawe ku mek gawe jeroan tok ngene iki lho sewengi 550. Kok sing bojone ngakak kulino iku lho. Tonggomu. Larang. Tak klambi niku malah bayarane larang. Saiki montore Pajero. Pengguna sekitar iki. Micet. Aku njaluk nomor WA wae. Waduh. Apa kene? Wong ngene iki lho mbok kelawar. Wong lek lambene tipis ngene iki. Nek dijak ngomong ku mbulut ngene iki. Iya, lambene kandel ya lambene sumur. Lho ya. Ngomong ngene, telunyar ngene iki lho. Anggitmu welut ta. Ono ojo ngengkel ae ta. Ngengkel anggitmu dalan tanjakan nah. Jadi kok iki wong apa sih, War? Wong Jawa. Jawa apa? Jawa Dipo. Dipo apa? Dipo negara. Negara apa? Negara Cina. Cina apa? Cina baba. Baba apa? Bangono bangene tutu tak. Oh. Enak Ya apa? Iki garai tahun ngarep diceluk maneh. Tapi kok mimpin tahlil kan. Wah, Ya aku apa rene? kok. Ya nuwun sewu, War. Ya apa ya tetep ajine diri saka lati. Nek nuwun sewu ya kaya aku ngene iki nang kesenian ngene iki mek tak gawe hobi. Kesenian digawe hobi. Tak gawe hobi. Wah, lho bayamu. Lho kok nang kriyan, nang kantor kecamatan. Apa? Takonono Cak Ipan Cak Kolo niku dados napa? Oh. Kok dadi perangkat? Loh. Dadi perangkat. Loh. Perangkat. Perangkat padha aku ambek Pak
Kau niku perangkat lunak tak perangkat kasar. Ngawur ae. Aku masih ngene. Iya. Lek atase bayarane wong seni ae piro? Lah iya. Aku ya tak gawe sampingan. Glani lho kon jagakno lho tanggapan iki saiki kon ngomong gawe sampingan Kon lho. jagane jare sapa? Lah wingi kon tanggapan sepi lho, janten tanggapan sepi saiki kok. Alah, aku mek saking nyamar gak tau update status yo lek kon. Update status sedina ping 4. Padahal status lawas-lawas dungkano maneh. Glani sombongmu. Aku lek penghasilane ndek omah lho lek atase ndek kene apa? Sedina kaya aku gak mati 3,5 juta. Glani Cilike 3,5 juta, gedene iso sampai 10 juta. 15 juta, 20 juta iso. Lho dadi apa kon? Kon gak ero. Dadi apa kon? Dodol es tebu. Ya apa backup tanggo peno. Kok dodol es tebu 3,5 juta kilo pirang gelas. Lho, sing dadi lak nyatane. Lah wong kon dodol kok Gatik. Anjir tak gawe ngono. arek-arek iki lho lah, pesawane kok gemes lho. Tak yo sik teko kene dadi apa kon? Wong dodolamu karuan nek duwe. Kon lho paribasan iku mang. Apa? Sing dadi nyatane. Heeh. Purwo dadi kutane. Anjir tak gawe kari ngono. Wong bakulamu kok pinggir dalan kok kaya bakul es tebu 3,5 juta. Oh. Kon oleh alok mergo kon niku gak ngerti carane teknike wong dodol es tebu. Wor, yen nuwun sewu, piro larang es tebu sak gelas, Wor? Ayo es tebu umpamane cara dikalkulasi. Kulakane Tebu sak bongkok. sak bongkok paling larang 100.000. Lah iya, Sedina entek 2 bongkok 200.000. 200.000. Kok iso bati 350 juta. Lah iya kok iso sampe sakmono kae iku lho. Soalnya aku kan dodole nang pinggir rembong. Nang pinggir rembong. Di pinggir rembong ono kali tak gawe lapak. Iya, Mburine lapakku iku sawah. iya. Kok iso batine sakmono? Lah iya kok iso bati sakmono ayo. Tak dol sak sawah-sawahe. Kon jadi golongane mafia kon. Yo ngene iki lho, Mbok. Nek repot-repot nuwun sewu Pak Pardi nggih ya. Kasun perangkat desa iki yo padha karo Linmas. Linmas nisorane Pol PP. Aku nek ketemu bakul ngene, Pak, tak gusur, Pak. Ya apa? Tak gusur bakul mau apa maneh? Mbok ndukure kali. Gak oleh. Ndukure kali gak oleh dingoni dodol, pinggire dalan gak oleh dingoni dodol. Tak gusur kok. Gak ngono nih. Kon kati gusur-gusur ngedodol es tebu kon dadi apa? Satpol PP. Alah. Kopral Sersan Jenderal Linmas Republik Indonesia. Rek. Pangkat apa? Kastel tempe ae. Tak bacok lho. Jar kuwi Mas. Satpol PP Kastol Tempe. Tempene BK apa? Ya aduh tempe yuto. Satpol PP kok. Tasmu iki ono tulisane Satpol PP. Satpol PP Satuan Polisi Pamekasan Alah Kabupaten kastel Sidoarjo. dikeki kok. Pelatihan iku ngono. Oh, kon dodol wis Kon dadi Satpol PP ket melok pelatihan pisan sewenang-wenang katene ngusur wong dodol es tebu. Ya kon sing tak lereni dhewe. Lah kok iso kon nglereni aku Satpol PP kon jati dadi apa? Aku jadi bupati. Oh iya rek SKP 3K. Iya iya, wong sing ngarini SK Satpol PP ku bupati. Kon sewenang-wenang tak lereni kon. Glani. Kon dadi bupati sak wenang-wenang. Mentang-menang nglereni P3K nglereni Satpol PP. Ya tak pindah kon, tak cabut SK-mu yo an. Lah apa bupati kok cabut SK kon dadi apa kok? Aku dadi gubernur. Mu aku nek kalah mbek klowor ngono ae. Gubernur iku berarti ndukure bupati. Ya iya. Oh, Ya aku dadi gubernur kon dadi bupati Melite. Aku gak wedi. Lho, gubernur lho, bupati ambek Gak wedi. Lha kok kon gak wedi kon kate dadi apa? Kon lek dadi gubernur, aku dadi presiden. Kon tak velocity. Ya apa ya apa? Tak velocity. Loh, tak pindah tuh nang luar daerah. Iku ya? mutasi. Iya, kon tak mutilasi. Iya terus bumbono rica-rica yo. Mutilasi, mutasi. Iya, tunggale lambemu iku lho. Wah, Aku dadi presiden. Ayo, ndukur dhewe presiden, Dik. Ngepalai wong gubernur sak Indonesia. Indonesia Iya, rencanae. dadi presiden. Alah. Kon dadi presiden gak wedi aku. Loh, tertinggi loh. Jare sapa? Loh, ana maneh. Lho alah kon dadi presiden, aku dadi srengenge. Kon pas upacara maju, aku mudhun. Crut, sakilan teko bun-bunamu entup. Ayo kalah presiden ambek srengenge ngono. Presiden kalah ambek srengenge. Ya iya. Berarti srengenge sing paling dhuwur. Ya iya lho. Sing paling kuat. Ana maneh. Lho srengenge lho iki lho. Loh, aku mau kalah.
Lah kon kan dadi apa? Lek kon dadi srengenge, aku dadi mendung. Kon tak tutupi riep gak metu kon. Wong anyar lho ngepi gabah ki klintan bingung. Kena mendung srengenge ngene. Gak metu. Kalah mbek mendung iki rek. Gak iso, tetep menang aku. Kok iso? Kon gak dadi mendung. Ya, Aku dadi angin. apa? Mendung teko prepet angin tak sakon. Wus, mendung ambyar padang maneh. Menang angin. Kon dadi Angin. kalah maneh aku rek. Gak iso, dadi apa kon? Angin, ayo ngomong tuku tolak angin tak bacok kon. Lek kon dadi tolak angin. Angin. Lek kon dadi angin, aku dadi gunung. Lho. Lah kok iso kon dadi gunung? Dan dia kaya apa angin bertiup gunung gak obah gak ondek. Ya. Iya rek, apa maneh gunung Tretes yo. Wi, Pandaan gunung Pandaan maksud. Kon dadi gunung, aku dadi gunung. aku sik iso dadi ndukure gunung. Apa dukure gunung gak ono? Jare sapa? Apa? Giri Lusi, aku dadi suket. Sak ndukure gunung mesti ono sukete. Kapok akon. Ayo aku dadi suket tetep kok ndukurmu aku moh nek kalah mbek kon. Gunung kalah dukur. Ya iya. Oke, Oh, lek gawat. kon dadi suket, Ayo. aku mau kalah. Kon kate dadi apa? Aku dadi tebu. Sak dukur-dukure suket gak ono sing ngungkuli dukure tebu. Ya. Kon dadi tebu. Iya. Aku dadi bakul es tebu. Yeah. Balik arek kono. Kok malah aku sing dadi bakul sih, Lam? Kono cek kate ngremene wong dodol es tebu. Barang ngene wong dodol es tebu. Bojoku lho, saiki nyambut gawe Ki Polres Pasuruan bagian ngarep. Lulul SPKT. Lho, apa SPKT iku? Presmo, Bu. Apa resmo iku? Bagian pelayanan. Kalau apa-apane? Lah bagian ngarep Bu Polres. Ki Polres bagian ngarep bojoku dodol es tebu. Oh, ala wong bakul es tebu kok Polres ajar bojoku kok Polres. Untung gak ditahan bojomu. Oh, bojoku ditahan ngono ya tambah seneng. Zaman saiki koyo ngene ku hati-hati nek ngomong. Mergo semua itu terdigitalisasi. Apa iku? Semua itu gampang diupload lewat Facebook, WA, Lambe gak TikTok. tau mangan sego rawon. Lah kok iso iku? Digitalisasi. Lah aku mau apa? Digitalisasi. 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 Iku makon ayo. Kok iso iku lho? Maksudmu kabeh serba terekam oleh media sosial. Iya. YouTube dan lain-lain. Sumber teko HP. Mergo HP ku menjadi sumber segala macam apa iku? Berita. Berita. Berita Sing peristiwa apik dan lain-lain. teko HP. Iya. Sing elek teko HP. Nyambut gawe ningkat, Teko HP. relasi akeh, Teko HP. rezeki lancar, Iya teko HP. bojo digondol tangga. Teko HP. Iya teko HP. Teko HP ngene. Awalnya jajetan ngono iku. Ngomong-ngomong tentang HP ya. Heeh. Aku iku oleh 13 dino iki. Kenalan. Sakjane ya wis rada suwe, tapi 13 dino iki mulai rada Intensif. intens. Gulan kon kenalan. Kenalan nambah arek wedok lewat toktik. Apa? Toktik. TikTok. Heeh. Tunggale iku padha ae. Terus iki Alah wong saking TikTok teko ngarep, toktik teko mburi ngono ae sih. Kenalan ambek arek wedok. Rambut-rambutane ku kaya londo, oh bule. pirang. Oh rambutnya pirang. Rambutnya kari sak pirang-pirang. Bule maksudnya kuning-kuning ngono ku. Lu kuning Kok rambutnya. iso kenalan ambek wong ngono lho? Kaitane ku saling nge-like ngono lho. Terus Oh. kasih emoticon ngono iku. Terus aku kenalan takon jenenge sapa? Jenenge kaya londo-londoan ngono lho jenenge. Aku lali. Mosok. Sapa rek? Duduk. Tati larek tembong ngono ah. Mosok londo jenenge Tati. Lho ana sing londo teko Gang Sono iku ono. Kok apa? Lho ya sing 550 nang iku lho. Ya iku sing tak maksud Tati. Kok nomor WA kirim menang aku. Terus kon kenalan. kenalan. Hati-hati lho, Wor. Areke putih kulit-kulitane langsat. Lah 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 lah. Putih kaya gawe apa jenenge Baiklin apa? Apa jenenge? Skincare. Iya. Wah, apa rai dibaiklin iki? Putih putih. Tapi lek tak kongkon PAP Apa PAP? iku lho. Papap, ojo dipedhot-pedhot, Wor.
Pap iku ngirim foto lah apa kon PAP ku. Loh, tapi itu adalah sebuah singkatan. Singkatannya apa? Pap Pap. pap iku post a picture. Pos, iya, bener. Aku Aku kok dibreset ae. tak kok Post a picture. breset iku ya lek dodok iku lak PAP. Tak kongkon kirim seluruh tubuh kepinru gak kegelem arek. Oh, berarti yo Jarene ngene. Nanti saja Mas kalau ketemu ngono. Lho. Berarti kon wis menjalin jatuh cinta dari Jatuh cinta. Malah wis berjanji bersumpah setia. Janji teko TikTok. Padahal Gurung ketemu. durung ketemu ku arek wis percaya nang aku. Lho, hati-hati lho, Wor. Lah apa hati-hati. Wong arek iku ya temen. Mas, Mas-masane gede. mas-masane Arek kira-kira dukur tapi bubuk. masalah. Terus iku. Ya terus kon wis jumpa janji sumpah setia iku kate rabi ngono ta? Lho karepe arek ngono. Karena dia itu tidak ingin berbuat maksiat. Nek ketemu aku njaluk langsung dirabi. Iku paling santrine TPQ Al Karimah paling. Antarane. Yo rabiin no. Lah kon wis ketemu arek ayu soge, solehah pisan gak gelem pacaran njaluk langsung rabi. Apa mbok suwe-suwe no? Iya pokoknya mari kepethuk aku langsung rabi. Temen lho rabi. Iya. Yo. Tapi anu iki rada anu iki. Ngapa? Masalah titik kanggone aku. Lah apa Aku kan masalah? kondo emak. Heeh. Mak, aku njaluk rabi. Lah kok ngene? Kono lah njaluk rabi war dari ngono. Lho. Rusane wis gedhe kok kate gore rabi ta? Dapat gak ngono. Lah terus? Jare ngene. Kok ini lho durung sunat. Heh! Ya apa? Jare mak iki durung sunat. Heh! Ya apa? Jare mak aku durung sunat. Heh! Ya apa? Jare mak aku durung sunat. Heh! Hewon, kok durung sunat? Rasaku ya weh. Lah ki aku tuku LPG kok sunate sapa? Aku rewan kok. Oh, kok sing nanggap campur sari rengat sigar iku ah. Iya. Campur sari rengat sigar. Heeh. Ku. Lah yo campur sari rengat sigar. Iku sunate sapa iku biyen? Jare mak sunate bapak iku. Waduh. Wah, iku biyen sunate bapakmu aku rewan iki. Aku kira gak awake seneng ngeri soalnya apa? Saiki wis gembel ngrumbyuk. Ya sunat, tapi sunat saiki kan cepet, Wor. Iso langsung waras. Isin aku. Bapak malah ngene lho, maksudku ngomong nang mak, Mak. Bapak apa sih mak kasih perkara sunat masih ngono mosok gak kena digawe ta, Mak ngene aku. Kan iku gendeng ah. Sesuai syariat agama, wong lanang sing wis balik, usiane sing wis mancik balik kudu diselap. Iku menjaga kesucian. Secara hukum medis iku menjaga kesehatan. Ngono lho, culuk-culuk. Kon kate gak sunat kon jam 00.00 koyo telane gajah ngono. Maksudku iku cek dawa emane dikethok kok malih nduk. Malih puret. Arek iki ya apa arek? Ya kudu sunat iku syariat arek. Aku lek sunat nandi wis sakmene gedene ya isin ta. Sik salah. Aku perasaku duwe kenalan. Apa kenalan dokter ta? Iya, dokter. Tak Genah. tilbune nek iso ya dokter ku kan digoleki. Sik menengo ki lho. Dokter Manson. Apa dokter Manson iku? Iki garai mendem dokter iki. Iku ana dokter bir barang iku. Dokter whisky lho, luar negeri tok. Lho. Garai mendem. Dokter brandy. Iki Iki kok ana dokter tapi miring barang. Kok niku dokter ta? nak kate pun. Halo, Dok. Ya. Dal tantai lho kono. Dalu niki nganggur ah, Dok. Oh, alah, mboten saged. Nggih. Delek rodro pundi? Oh, alah, nggih gawe ekstra sunat ta? Oh, alah. Matur nuwun. Dokter kok melok lodur ki apa sih? Yo hobi. Gak tumo dokter melok lodur ki. Dokter apa? Sik, gil. Sik, gay. Iki. Halo? Oh, nggih kula, Polo. Nggih, Pak, ngapunten niki lho kanca kula butuh. Oh, nggih, niku damel sunat. Tapi sakniki saged ta, Pak? Oh, nggih. Kula sosol nggih. Nggih, matur nuwun. Nggih. Assalamualaikum, Pak. Dokter. Calak. Waduh. Kon timbang gak rabi lho. Aku sak isin-isine lek dokter iku sik ana biuse. Loh, masih calak kate lapo? Calak itu ono dungane. Kon didungani calak langsung dadi.
Lorone iku lho. Gak loro, disowuk dadi ilmumu kebal iku kok gak krasa. Sumpah, Sumpah, kon kene tak susuli wong. aku di. Wis tak gak wedhus ditunggu wong sakmene kene kok wedhus. Bapak wis urungno. Gak sunat. Iku lek kepethuk sapa? Kenalanku ku mang lho Pratiwi. Pratiwi cek digeget ae. Gendengmu aku digeget iku lho. Wis padha ae wis. Pokoke Gak ilok. Pokoke pucuk itu gel ngono lho. Tempel infeksi kon kok lamban. Mosok infeksi. Tak celukno ae. Tak susuli wong njaluk disusul. Aku di. Gak kok ditunggu iku arek-arek iki arek akeh kene lho. Ya, tak celuke sik, engko kon siap-siap bola ngono lho. Kon timbang gak rabi lho kon lho. Wis gak atik mare. Kon gak ada ya apa sih gak ilok. Kowe rabi tapi gak atik ngono-ngonoan ngono lho. Iku gak iso sih kudu rabi sik to, kudu sunat sik terus rabi. Ya, ini entenono sik dulu ya. Ya. Entenono kene kok. Arepmu. Ewo merah. Ya apa sih? Sopo? Kau no. Lah nang dijare kon wis telepon. Lah aku tak ngomong jare aku teko nek sampe susul iki tak susul lho. Teko wonge gak ono kok kono. Wong iki gak kenduren akhirane. Mbok. Lah kan ono maneh. Ya apa sih? Sik teleponan maneh. Kowe gak nang jeding ah. Gak ono wong gak tutupan rapet are. Juki tenan mbek Lengge Slawangi. Lah iki Apa? Kon menyeluk sapa sih? waduh. Aduh. Oh, bedoreng. Weh, Bedoreng. Bedoreng opo? orang. Orang, Pak. Mon ngocak bahasa Indonesia orang, mon ngocak Madura oreng. Bedoreng. Oh, bedoreng ana uwong. Iya. Bedoreng. Nyamana, Namanya, nyamana, namanya, manyana, nyamana, namanya, ya iku. ya. Oh, bareng iki. Bede ya iku, Polo Ipan. Polo Ipan, Ria Setan. Demit. Iblis. Ya apa sih lagi? Riak siapa? Mon riak sapa iku gak basa, aku basa riak setan. Oh, nek setan iku bos. Demit. Demit ya. Hi. Aku di. Aku yo. Iki calak ta iki. Tindak telepon mang. Eh. Telepon lho, Pak. Kok kaya om gendeng ini sore candra iku sih. Sing telepon aku. Hei. Ora, iki Pak. Di syuting Yusuf. Iya liwat iki kan terus muni ding lak jenenge telepon. Ono HP muni inting-inting iki lho. HP-nya ana indil-indile. Ha iya. HP apa? Aduh, ewon rek ngomong ambek lulusan SMP iki. Aduh. SMP. Hah? SMP. Wong Madura gak iso ngomong SMP. Lah iku Contoh. Gak iku brengos tang nyangkut tikus. lah iya. Ono calak kok mangan gamen. Aduh, Dek, sampean ojo kulino mangan sing legi-legi, Dek ya. Apa, Pak? Kurang ngono ngombe wedang gula. Diabetes ta, Pak? Iga Apa? cangkem sampean dirubung semut. Ramput iki brengos, Cuk. Dirubung semut are. Timbang awake mangan gamen. Aduh, kok brengose padha anene lho kaya ngilokno. Aja ngenyek. Aku gak brengosen. Wong gak brengosen kok ngelokno wong sing brengosen. Kapakno lho. Paling lambemu semengi pira? Awakmu pira? Dinyang 50 juta gak tak kekno. Brengos. Brengos iki dinyang 50 juta gak tak Lah ini kekno. brengos Eh. ya 50 juta. Kok brengos kene iki sopi lho 28.000. Lah iya, iku ae free ongkir. Iku lak Shopee. Lah kok iso 50 juta? Dituku sak cangkem-cangkeme. Gak apa-apa, Pak. Dolen ae timbang tempe Dalan. sego. Iya. Sampun tak sego. Kon ojo ngawur.
Aku sampai detik iki aku gurung mangan sego blas. Salah sapa gak gelem golek wong pawone gak dikancing. Kate ngamek jare sungkan lho. Aja njagane sinoman iki kene sinomane menikmati hiburan. Duduk perkara iku. Apa sebabnya aku gak mangan sego? Poso. Apa? Nglakoni. Poso. Jare sapa? Diet. Gak. Tirakat. Tiga. Lah nglakoni apa? Nglakoni leren asam urat kumat. Tak kira nglakoni gendeng. Sapa nglakoni gendeng? Riko. Umpama aku nglakoni gendeng sing gendeng ya gak aku tok. Ame sapa? Awake ijen kok. Termasuk awakmu ya gendeng. Kok iso? Wis ora aku gendeng kon celuk rene. Lah lek ngono ya gak aku tok sing gendeng. Apa? Lah masih panjak-panjak apa gak gendeng? Apa gendeng? Kok seru gendeng kok ditabuhi? Ayo njak jawab apa njak? Gak iki cek panjang wong sing dilono panjang kok. Nek ngono ya gak panjang tok. Sapa? Apa? Ya iki kabeh sing nonton warga dusun Blitar. Lho. Sak kasun-kasune, sak lurah-lurahe. Lho. Kok nilono gendeng? Sopo sing ngomong? Lah iku mang jare sing nonton. Wong Blitar lu bijaksana. Dagelan gendeng panjak gendeng dilumpukno dibayari. Ya termasuk wong Jawa. Iya, wong Jawa kuno tok wong Dura. So, jare sapa? Jariku. Saiki Dura aku tok. Heeh. Kok iso ana telu, Dik? Mang, ana sing ngeser jare logate kok apik iku jare ngono. Aku kek sore ndredeg ana wong ngomong mbok jero opo. Aduh, apik iki medurane rek. Banget aku kon dadi calak. Jane kono ae calake. Aku tak ngemsi bedayan yo. Pak, Bukan kene kok. aku sing nelpon pen mang. Terus apa, Dik? Iki lho pancen. Iki. Iya. Aduh, sing delok tanganmu, Dik. Delok tangan. Ya apa sih? Sapa sih? Iki lho. Aku ta. Iya. Gak ngomong. Iki Pak pancen. Delok tanganmu, Dik. Jerwak Aduh. mangan kok. Jane apik rezekimu iki. Apa? Mene buka badut, Dik ya. Napa Pak? Buka badut. Buka badut. Saiki wis dileren ae, Pak. Ya apa sawulan sepi ngene. Ini sementara ojo leren, laten ono se, ono terop siji, loro, ten ono dagelamu laris ya. Baru leren badut. Ana sing anyang yo gak dadi. Ojo larang-larang. Karep iku tak obralno ngono lho. Sing disunat sapa? Hah? Iki. Ya ampun. Nek delok awak-awakane gamo-gamo Pak. Kaget kok iki. Loh. Wedi. Lho aku sih wedi iku. Gak apa-apa, Dek. Aku nyunat, aku terkenal jadi calak Republik Indonesia. Itu mana wis? Aku ingin ngomong internasional kan gawe Republik Indonesia. Moh. Gak apa-apa. Kon gak rapi lho. Iki aku duwe paketan, Dek. Ana paketane gar. Iya. Sunat iki sing rego 3 juta. Sunat saiki 5 menit garing. Wis kena digawe. Tapi 3 larang. juta. Tapi larang. Lek kepengin murah ana rego 300. Saiki sunat tahun ngarep wis cangkut waras. Aduh. Setahun Pak. Dek, gak iku. Sing kalah. Lah lek tahun nyarep sing kae waras napa gak beteng akirane. Lah 300. Jujur gak apa-apa. Lah awakmu iki Kok apa-apa ae. Iso, iya lho. fotomu ndadak apa sik suwe? Kok dadak kon gaji lho. Sementara wakil ono ae lho. Ya wakil. Sunat diwakili lho. Kok kendurane iso wakil mosok sunat gak iso. Kon seneng nek tek kun tek. Wis ngene gak apa-apa. Gak apa-apa gak pengalaman. Ngene, Wor, kula Wor. Apa? Berhubung awakmu saiki wis buka badut, awakmu sambat badutmu gak seberapa rame. 300 gak popo tak kei Kok paket. gak keneng kok kon, Kok? Tak kei paket sing 3 juta. Terus. Menilai ono coba badut aku jaen ya. Alah. Terus saiki tak wara. Prei. Sunat wor. Wis sunat saiki. Kali no kon 5 menit waras, Dik. Wis salino. Ojo gak ngene, sunat iku cek gak ewo. Sarungan. wis dan cepetan kon usul rabi kok. Cepet tak jupukno lungguh. Ya Aku opo rek? memang paket lengkap sak dingklike anggitmu. Kelowor sakmono gerange durung sunat. Celanamu iku cumplungen wor, kelowor kok gak tau sunat yen kok. Jare sing kon sarungan. Iya tapi celanamu iku cumplungen. Jumlah itu diapakno sih. Gunakanlah bahasa Indonesia yang baik dan sehat. Dilepas dicolek dicoplok-coplok. Mosok kon gak ro jomplo, gak ro jomplo. Sarung.
Pak Deng susu iki lho. Omplung iku. Cemplung e mata kanok iku lho cemplung. Ngene lho, Wor. Kita lah nyantol lho. Hei. Hei, hei, hei. Wong gawe sarung kok. Ngono kate nyalon mudin. Ya apa rek? Karepku gak ada sunat-sunatan ngono. Wis, Pak, ayo, Pak. Ayo. Lek ngono ya isih Ibu. Celanane dicomplok. Celanamu coploken. Dicoplok. Ya Bang Banci. Bayi. Iya, Banci ini Banci. Lek awakmu sik kepengin banci nduk mburi akeh bae digawe gado-gadoan, Moh, kena caos rada pedes nek. Moh, kegeden gantek. Pak Munaya mang lho dari ketok mbok adem. Bae diangan dari. Ono sing cilik, Mang. Ana sing gedhe iku tak kira wedok temen Tibae. Satpam Taman Dayu. Sapa Wor? Ora ngawur. Ono aja ngawur lho. Lho, ajene prinsipe lak ngono ah. Apa? Diawur ae sing penting keliru. Wih, ndang cepetan. Ini. Duduk yang manis. Siapa yang punya? Kan cantolane. Wor. Aduh, ngene Dik, tak penakno. Hah? Ola apa buak? Oh, ngono kan ono pakune. Iki lho sing ono pakune. Gawi yo ae lah wis. Der ya. Ana HP-ne, celuk-celuk. Apik wis. Gak apa-apa HP murah kok. Hei, Pas watu. Hei. Apik. Piye, Deloken rek, HP-ne ono ambekane tak gak rek? Wis ono ambekane lho HP-ne. Alah. Wis dalu guwo kan. winginane aku iku ulang tahun. Ditukokno HP nang bojoku. Wet-weten lho ya. Aja sampe rusak maneh tak jugang kok. Ya meneh nek ulang tahun ditukokno maneh. Lah iya. Wis jangan lungguh kan lho. Cegak susu ulang tahunmu kan sak minggu pisan lho. Lho. Ayo. Tak tunggu ngene lho. Sida tak gak? Aduh. Aduh. Dorong. Aku wedi. Allah. Hei, Allah. lagi bukannya bongko aku. Ya apa rek? Lu kate sunat ya wong sekarat lu. Nyenane aku sik dibancaki weton arene lagi ditelekin. Lungguh sing enak. Lungguh sing tenang. Lungguh sing tenang. Ya. Tak diloke kondisine sih. Cek. Aduh loh. Sepurane loh. Apa wae? Gak sanggup aku loh. Lho kok iso gak sanggup iku lho. Mosok yen tak jemuk takut kecekel ming slebuk. Ya apa? Sapa? Anyar iki. Ya apa ayo? Pernah gemong? Ming slebuk. Gak iku ngono, antandase bulus. Hei. Masa aku nyesak bekecot. Pernah iku calak internasional, Pak. Aja sini-sini aku lho. Kok iso iku? Kalau dokter liyane lho. Gak ono melok lo dudu ya kok. Masalah lali aku rek. Pak Mul buka Pak Mul. Gak takoki nang Bu Umi aja dicokot. Kok gak tanya sih, kok iso bumi iku lho. Sik ya. Kon lek kepengin dicokot-cokot aku ana Dik. Kene, Tonggoku. sapa? Erik. Enak Bu Umi iku biduan. Hah? Biduren. Apa? Lho, bidan kok cilik lak wae godhe kaya Bu Umi no biduan. Bumi niki tok lho sing ngomong bumi. Kula mboten temen-temen lho Bu Mi. Pak, kok jadi Wong semek. Bu Mi lho langsing. Sunat. Iya. Kene lho. Hidup kok Jawa. Angel rek. Wong karek lungguh cek angel. Oh, iku pasienku iku biyen. Sopo, Pak? Iku panjak kendang iku. Ora ganteng iki. Tak sunat biyen. Lah terus Hasilé apik, Dik. apik. Apik kelakuane sing elek. Engko nang kelakuanku elek pisan. Gak sawangane iki dendam alumni kok ya. Aku kan melo-melo. Aku orang luar. Ya apa? Sik, tak urus iki. Kon ngomong orang luar iki lho, kunur petang terot ngono. Lah jo. Oh ya njaluk bintang tamu. Oh, bringis. Dik Rega.
Aku gekno sing kalem-kalem walang genggek, Dik. 550 kok. 550. Walang kekek wah. Lah iya walang kekek. Kenapa walang gegek? Keliru, sing salah. bener walang kekek. Muni walang genggek lho. Ini kate nyunat akate dodol balonan. Wong mau wis Monggo. wis meneng wae. Aduh areke mudung. Gak gelem. Hati-hati Wor. Siap mental Wor. Aku nyambut gawe kalem-kalem. Tatakno atimu. Mbok bele ditekani makhluk loro iku kok. Hei! Kok niku calak kamu Din? Lho. Goblok kuwi lho. Ana aku ambek pola makhluk loro iku padha makhluke Gusti Allah. Ya ya. Hati-hati lho Wor. Kok serem ini. Rada om begagasi ngombo Wor ya gak gibrat ketine Wor. Eman. Kayak wiritan kok sak malah nyindeni iki. Kon leman yo gak usah diketok lah. Tumun iki calak nang alate diadai glangsing. Budal nyalak ta budal golek gamen. Iku ditenono. Ya iku calak Republik. Oh, Jadi Wor kon iku aja ganggu wae. Lek iki mesti cocok. Hei! Wah, aja guyon. Gak apa-apa. Aja guyon tidak punden lho. Apa? Wong lading nayang ya gawe nyunat. Awakmu lek umpama tak kei lading sing anyar, parase suwe. Oh ya bener. Medeni wong iki. Enak kon mari disunat bonus titanus. Wis. Mau, Gak gelem iki. mau. Oh ya pakai 3 juta lho. Maca bismillah, Dik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Kon kate mangan putu lamu ah. Awas Wor. Siap ya. Hei! Ayo. Wah. Iki daging kulit, wah, duduk kayu. Aduh, cerewete rek. Kon iki lungguh. Lungguh. Iki tak papak ning ngene. Cek noto baru digedhok. Gak gelem iki ya? Kok? Golek sing halus-halus ngono lho, Wak. Ya. Cerewete. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma janibna syaitan. Wa janib syaitan ma razaqtana. Awas. Iya. Uya. Uya. Allah. Kon mang cari jaluk sing halus. Kon mang cari jaluk sing halus. Rusak wae itu, Wak. Kata ditandana. Rusak iki lek banter ngokong. Iki kalem-kalem. Engko apik lek waras iso mekrok kaya kembang kon. Ayo kene lho. Apa sing baru terjadi? Lapo gak apa-apa cek gak kroso. Gak kroso lagi dulu.
Nalungko. Merem. Merem. Cek gak wedi tak dongani. Iki dikendori. Nah. Ila ruhi. Kate tahlilan nak. Loh, Nganu to. iki gak talil kubur gak talil. Ila ruhi kelawor. Dik ya. Dik ya. Anggene sunat muga-muga gak lara. Rep. Siap ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad. Aduh. Apik iki, Dik. Aduh. Iso tambah wireng iki. Wireng ya cikmu ah. Apik. Pas tak delok, pas dengongok langsung tak bedil. Pas ngomong dibedil. Apane? Oh, ki nek ndoke kok. Mosok kena ndoke. Nek ndoke. Tak bedile mana ya? Iya. Oh, ojo kuwatir. Sampeyan perban, Pak. Lek ngono, awakmu tak ramut, tak kei bok-bok. Ah. Obok. Bobok iku Jawa, lek Madura bok-bok. Anu to tidak waras. Ojo digoceki ngene ta. Ngawur. Ngawur. Lah yo kemari sunat kayak wong stroke ngono mlakune. Ngawur ae. Oh, Keri ya. oh sunat keri kaki mona. Oh sunat jare seturup. Stroke. Ayo, kono lho garane apa? Oh sunat kok jare seturup. Kok jadi rambut nang waras. Narono kon kowe tak telepon. Wis golongane dak kelar rusak. Masalah. Suwene rek ah. Klowo rek. Lah wong jane ya wis umur sakmono lho kae sunat. Alah, sunate gurung ketemu jodoh. Masih yo tak jodone mang liwat TikTok. Ana sing sunate cilik sampai tuwek yo gak rabi-rabi yo ana. Iki gurung sunat jodoh ketemu ala wor. Muga-muga ndang waras. Iku nek kelawar waras rabi jelas nang. Astagfirullahaladzim. Iki makhluk apa? Masalah. Lah ya prasaku badak bercula dua iku dilindungi lho. Glosor kon, Tok. Duh, modele kemang. Halo. Lah. Mas Klowor. Iya lho, Mas. Kita kan kawin. Iya biasa, Mas. Aku sehati sama kamu. Masalah. Tibake nggo perintahan sih ono gudel rek. Iya, ewer ambeyan. Pak. Pak. Gelani. Sorry, Mas, sorry. Sus. Jeng. Emangnya aku wanita apaan? Aduh. Masalah. Aja ngenyek, Mas. Ngene iki aku golek pacarku lho. Sapa pacarmu? Ngene sadurunge peluk pacarku digeroyokan. Digeroyokan sapa kere ah? Mangsamu lah. Aba Pardi Kasun. Pak Karta Pak dikasun. Pak Pardi Kasun ambek aku wis 3 dino. 3 dino. Nek Pak Pardi gak sepiro pola. Lah sapa lho sing kakek pola? Pak Lurah Dalan Jaya ku. Pak Lurah nek nek mantuk pun oleh Pak Lurah. Mas, ya ampun. Mas. Iku lapo nangis iku? Lapo? Ya ampun, Mas Klowor. Golek sapa Klowor ta? Sikilku kok pincek goblok. Golek Klowor. Sampeyan iku sinten? Mas Klowor ya apa iki gak kena ditelepon. Jadilah HP ku patenono. Apa ini pateni yo apa jarene?
Oh, HP gak ono pulsae kok nelpon iki lho. Kan pulsa ya. Sampeyan iki goleki sapa? Pacarku, Mas. Sapa pacar sampean? Kelawar. Kelawor. Kelawar. Kenal lo TikTok. Sampean pacare kelawor. Pacare kelawar, tapi sadurunge wis dikrokoti Andi lho, Mas, aku. Dikrokoti sapa? Andi. Andi sing duwe pelita budaya. Andi Kridian polae boyo. Wis Keri aku. Mangka Mas. hasil perbuatan Andi. Mangkane Andi opname petang dino. Angket aku kedaluwarsa. Sampeyan goleki kelawor. Kelawar aku pacare, Mas. Entenono kono sik rada rono. Tak susulno kit mang dinteni. Aku pacare. Iya pacare. Ngene kok jare bule. Bule apaan? Pardi. Bule. Pardi. Bule Gurung bayar selamat. di. Pardi, gurung bayar di. Unang lali di, teluk dino lho di. Sampeyan teni kene arek kate metu. Sapa? Kelawor sing sampeyan golek. Iya sih aku tak WA Pardi. Tak share lo. Kudu arep pas sampean. Iya Mas. Iya Mas. Tawak niku lho. Sampeyan iku jare pacare kelawor. Ati bangane nganggur. Iku munu idep tas sapu duk. Loh, ana wong nonton. Ya ampun jangan peres lo ya, jangan cemburu. Cantik aku sama kamu. Lah keblek ngene kok. Por, kelawor iki nandi sih, Oh, Rek? pengen iki arek mendem-mendem sebelah iki doyan ae. Por. Ya apa, Por? Mas Klower ya apa sih hubungannya kok ciangeli Mas Klower, Mas Klower. Aku padamu loh Mas Klower. Waran aku repot. Saya celubung laler iki lho. Hei, kok sok miring rene sih, lah yo kene kudune, Pak. Panjene kudu meletat ae agakno. Kenanganmu mang rambutnya kayak guling. Iya, ndek. Mupluk arek mupluk. Iya, mongkok semelohe. Pipine lho. Mas-masane akeh. Akeh. Kaya ya arek dukur koyoke. Kayak dukur yo. Yo kuat-kuat matimu. Kate ketemu Mas Klower sini tak tercantik diri. Salah-salah wong ra wis rusak ngono. Kok iki lho lapo. Sampe lah golek kelawor ah. Iya. Iki lho. Loh Mas Klower ya. Mas Klower, ayo Mas Klower, ayo. Apa iki? Aduh. Apa-apa, Por? Coba kosok leak-leak. Bang bang putih iki. Hush. Apa iki? Angget aku demit ta. Aku pacarmu. Sopo? Sopo jeneng sampeyan? Pratiwi. Lho Pratiwi lho. Ah, Pratiwi. Aku biasa kan nyinden, Mas. Lah nek nyindir diceluk sapa? Nyi, Nyi sapa? Nyi Prati. Prati sapa? Nyi Prati raimu. iki Pratiwi Mojokerto. Ayo. Ah. Tunggu, Mas. Aku wis gak ditangkap karapen aku. Ono iki wong wedok keroken iki. Sing gek TikTok iku ayu. Ya Kok. aku ki Mas, ya aku Mas. Tunggu, Mas. Enak ya Mas ya. Delok, Por. Gak apa-apa, Por. Landas. Gak apa-apa kok ditutup gamping. Aduh, kok gek TikTok iki lho ayu rambutnya pirang. Lagi kok nyuwun damen ngene. Lah Iku dawen kakekmu kono. Ya aku Pratiwi sayang. Yang justice gitu loh. Iki kon kudu tanggung jawab. Yang kemarin pedian sama kamu, yang justice nanti kamu tak Kak. gitu. Lah iki aku geleru iki. Apa? Dewa kawi biasae. Kenapa kali Mas arang-arang? Sobomu kok ngono-ngono tok sih, Wong, Por. aku nang Wakawi jarene ngene. Jare sing dodol ngene. Iki lho Mas, sik anyar jarene. Ya anyar iki kene tibake gigisan 3 tahun.
Kamu kok seperti itu sekarang ya? Oh, seperti itu apane? Ngene ngakune Pratiwi Mojokerto. Prat, wis iki ngene, Prat. Apa, Mas? Ya wingi seneng saiki yo gak. Seneng kok Mas, aku kepengen sampean keranten lho, Mas. Aduh. Timbang diroyo Pak Pardi lho, Mas. Karwane petang dino tek bayar jobel, Mas. Pak Pardi, kula pasrah jenengan pun niki sampean damel tumbali sumber. Kakekmu ngono. Ning, aja ngoyo ae. Arek iki munu sik kae sunat. Masa sekali sunat, Mas? Oh iki gurih-gurihe, Mas. Aku sik durung balik. Sik delok isi. Kaila. Sik durung waras. Ya apa ya? Ah, Durung, Mas. Aku kanang Pak Dananjaya nek durung waras ya. Meneh dirabi, ngenteni iki garing. Aku masih dibayu karo Pak Dananjaya gak apa-apa. Warung ngetek kae ngene iki. pokoke lek penimpalan. Apa penimpalan iki lho? Nistaan. Penampilan apik, aku lek sunat waras nanggap iki. Nanggap apa? Nanggap son horeg. Ludruk, Mas, ludruk. Tak gawes kon. Saiki padha karepmu ya apa? Ayo, kok nek cerewet ambek aku, Lek iki tak biyuk-biyuk nang kono. Suarane kok gede ngene? lek iki satpam sampurna rek. Ngene iki gak ngeboti andi aku tekon macange nek gak kudu-kudu goblok. Iki ngeboti bayar mekar iki deng. Bojoku ku apal mekar NBK BRI. Syariah komplit. Anjene kon koordinator tangguh renteng. Iya. Ngakak mburi kok lho, anggota. Iku kancane wis basa Pancasila ya iku sing mburi dhewe iku mau. Apa? Nuruti guyon kan onteke. Ya gak nenteke. Namane dirabi nek iki garing. Gak dirabi ya wis, mangko dirabi Pak Lurah ae gak apa-apa. Wis kon nang Pak Lurah bapak cek dihukum nang Pak Lurah kono. Ngono apa dihukum? Iki wis jam 3:30 pukul. Iya, lakone apa ki? Ayo nang Plintahan, Ya. melekan karo warga Plintahan delok ludruk Pelita budaya.